kene katang bini bingko. Lah kok den badan kakek. Engko nek kareng lake reng medur. Todus engko. Todus. Ngerti kakek? Sorry, Kang. Lodro kok sorry? Iki lodro apa iki? Lah kowe cara Madura ya angel lho. Aku arep Madura ki praupak-upuk ngono. Gak awakmu ya ayu ya kaya ngene iki. Iya. Yo yo ngene iki apa eneke? Ya wis. Marwah. Apa? Engko ekrong bi kakek, engko pengin tempo tak bentak awake kakek. Wis suwe gak ketemu karo awakmu. Kepingin ngomong-ngomong. Kepingin tak bentak. Pun kakek engko soroje eklopae lema beto sebejeng bejeng kakek. Lah kok neka nok manuk ambek bagri. Mangko nang tong-tong iku nyapa kok. Gak tanggap iki. Sorry, Kakang. Aku wis ora seneng karo sampean. Karo kowe. Tak kira sampean wis mati, Kang. Aduh. Engko isih patekake sapa? Kang, Bu, Bak. pancen sing gawe surat tak kekno bojo peno iku aku. Denah kakek. Denah kakek. Peno tunggal guru karo aku. Tak wis ngerti nek Lah iya. tunggal guru. Tapi tak kira peno mate ana kunjara. Terus karep peno ya apa? Bagri. Hmm. Jenenge wong lanang nek wong wedok dipek. Bu, kuci enake koyo lanang dhewe ae. Ing apote mata ki nyaman ing apote tolang daging tak mlendur tak otak. Tempun todus angok mate nyaman areng bisa men. Sabar, Mbak. Apa? Ayo. Je denak men songgo. Ya apa peno tak turuti? Kakung Mila Putri wargane RRI. Oke to. Kok lakone sentek kok penutup iki. Buyan Pun padha matine kok. Padha mati. Bar kok koyo siaran to. Lho druk biyen nek mati kaya ngombe sebit. Lah yo mati nyapa. Nggih. Iya. Ras Nun. kakek Wis. Marek gak ngerti cara dura kok jak cara dura ae. Latin tojuk ana lho. Eh? Tojuk. Tojurin. Oh iya. Mune jeke wae dina. Ya, makasih, Kang. Apik jawabe wis. Telek. Omongane wis. Tapi apik nek tak ajari Ludruk ya. Luar biasa. Sakwise sepintas fragmen Ludruk yang sangat luar biasa. Saiki genti nembang karo nggih manuk-manukan. Nggih. Basa manuk-manukan. Manuk-manukan mengapa? Gendaan. Engko tak kandhani tak SMS. Kakek kok nok manukan terus ngene. Nggih, ya Bu Kesi nembang Bu, aja dadi penonton terus. Masa alajan iso nyinden apa camping ya. Wah iya. Nah, Sri Huning mangke sing nyekan jenengan ing bawanipun cobi tak nyuwun kali Mas Sungkono. Wah iya. Wah, bae mau bengi tindak. Sri Uning gubuk asmara. Kon iku ya apa sih kon? Temen-temen. Aja ngawur yo. Yo. Ya Mas Sungkono. Yo. Putri kang sur lestiang warni Sri Uning Mustika Tuban Labuh tresna prateng layon oper sak tawar Perang tanding
Duk pranggung, kok perang tanding. Cakepane ya ngomong iku. Dok pranggung bojone karo Kembali Mas Sungkono. ya apik. Bebela wirat maya oper cak tawar swara banci ya Tan wurung sri Swara wedok. uning gundul. Cak. Napa? Gugur gundul kuwi to. Gugur. Gugur iku apa? Wite jati kok, nek gugur apa? Iya, Mati. iya. Mati godhonge ono gak enggak? Iya gundul. Lah iya gundul, jadi uning. Mas Sungkono. Nano. Mangka mustikaning tuban. Nah, Bu Kesi Sri Uning kok bacutke serampat sing joget ya tetep Yai Loro kuwi. Mau aku nyuwun prisa, nek nggih kersa to mbeksa purun ngono kuwi. Ya iya. Ya Bu Kesi. Ya. Nangge serampatipun mawon.
saking Pak Harminto Darmorejo Mejayan. Mas KUD anggota nyuwun gending podang kuning kalian gubuk asmara kanthi ucapan selamat hari ulang tahun KBPR Arta Kencana ingkang kaping 25. Semoga sukses selalu jaya. KBPR Direktur Karyawan paringi sehat. Amin. Nah, iki sik didhisikke ya kuwi gubuk asmara mergo mak celebung mau tak tawar ya malih kelingan aku. Ya. Penontonnya anteng ya siane. Mergo niku nggih kangen kalian jenengan, Dak. Mbok tau nekakno kula kok Nek. Lah mila pancatan dalu menika mangke insyaallah anggere gelem 3,5 kita ya ora leren. Alah kula 1700 budal kok. Luar biasa. Kula nyuwun pambiyantu dumateng sapa Bu Kesi? Gubuk asmara. Oh iya Mbak Lydia. Ya, coba kaya apa? Mbak Lydia, gubuk asmara. Coba kaya apa? Siapkan. Monggo Cok, dados.
sehat. Merung. Weh, ketinggal kekompakane Mbah Jan semangat iki. Nggih to. Rasane pun beda. Rasane pripun? Raosipun anjene wong seniman kudu ngedu rasa kok. Ha nek ketapuk kalau rasane iki mang rasa. Saya patut mengapresiasi. Weh. Bahasaku beda to. Tata bahasaku iki nek wis bengi cerdasku metu. Wah iya. Lah sore mau. Mbok ya lewung ngono. Waduh. Nggih saya isuk saya gayeng luar biasa. Ya, penontonnya kadang itu malah semangat. Nggih to. Nggih. Lan jenengan lah nggih upami bintang tamu teng pundi-pundi ngoten nggih sami mawon ngaten iki. Lah nggen kula niku kali nggene tawon nggih sami to nek mriki piyantun mriki wonten wayang ngeten kan ngemataken ngoten. Nggih no. Lah nggen kula niku walalala ampun cacak anu kok tahlilan mawon tawur kok. Tahlilan niku lak ibadah to, Cak? Lah nggih tapi wong sing dijejeri niku mboten sapan. Dadose kok tawur lho. Antem-anteman. Yen kok ngomong pekok kabeh kok iku. Lha iku tanggamu wae tanggoku. Ya padha. Mula ayo ditata mangkane padha Islame aja sampe gegeran ukhuwah Islamiyah. Oh, Ukhuwah watoniyah, ukhuwah basariyah. wah hebat. Akeh saiki Islam padha Islam adu yeran digesek-gesekno. Lho iki lho. Duduk budaya Arab sing digorene iki, budaya dhewe Nusantara. Mangkane wingi iki mang ana hari santri. Betul, 22 Oktober di diadakan hari santri, Iya. wis didok karo pemerintah ditetapkan 22 Oktober Oktober adalah hari hari santri. apa kok ana hari santri? Yaiku perjuangane para kiai, para ulama. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Raisul Akbar Nahdlatul Ulama ngadakno resolusi jihad. Lho, Iku jare sapa iku? jare supir-supir. Iki dirungokne tenanan kok, Cuk. Are Kiai sakmene mbane iki nunggu apa kan dadi ngendikane jenengan. Takoke ngono Lah, ae. Kiai meneng kok iso tekan supir-supir. Lah kula kan kanca-kanca ngentosi niki wau. Lah Ngetokno resolusi jihad pada 10 November. Jarake piro? Geget disatono antarane Pulau Jawa karo Madura bersatu kabeh golongane Nahdlatul Ulama dibantu Kyai Wahab Hasbullah saka Jombang. Ngono lho. Nyiptakno lagune Mars iku. Jalal waton, jalal waton, jalal waton. Hubul waton minal iman wala takun minal hirman. Inhadu ahlal waton Indonesia billahi anta unwanul faqoma kullu mayyatika yauma tomi hayyal qaimama kullu mayyatika yauma tomi hayyal qaimama. Iki aku zamane sekolah madrasah biyen ngono lho. Terus kan mondok to warawakmu. Oh, nggih aku weton pondok kok niku. Weh, Dilawas lho ya. Pondok Tebu Ireng napa pundi? Lho kancaku Tebu Ireng kapapat aku kari nok Tebu Tebangan ya. Der. Tenan kaya. Ah kula terusaken cerita niki biar anak muda tahu bagaimana perjuangan para kiai. Nggih. Ditetapkan negara NKRI. Indonesia ini bukan Darul Islam tapi Darussalam. Lho. Iki bener. Kiai stempel kabeh tiyak geger ngesokno resolusi jihad siji nek wong Islam wajib mbela tanah air. Hubul waton minal iman. Bela tanah air itu bagian dari iman. Hukumnya apa? Fardu ain. Lho, rungokno. Niki Tukang mendem kok ya apik men kok ya. Wong biyen iku maling lho. baca aku bedel yo jatuh bae bedel. Ngene kongkon tembang jabuti rengi. Ora lho, Kak. Nek jenengan sangat mempunyai jiwa pejuang Nggih. patriotisme kados ngoten niku. Lah niku diterusaken tembung geger. Bung Karno datang untuk mengadakan gencatan senjata. Ana nggone Surabaya. Ning niki serius nggih. Lho nggih serius. Niki, Mas. Nggih. Serius gencatan senjata kabeh gak nrimo. Ngamuk masyarakat.
Kampung Jawa Timur, para santri, para ulama, para masyarakat kabeh berjuang ngepung jenenge bangsa nikah, bangsa Inggris. Tentara Sekutu. Jenderal Sulabi ditembak tau. Malabi. Kok iso Sulabi ku bapakku tak antem iki kok. Jenderal Malabi kok iso Sulabi. Ayo Jenderal Malabi. Iya. Teko jurnalis muda Sutomo sing dikenal Bung Tomo. Bismillahirrahmanirrahim. Merdeka. Arek-arek Surabaya. Selama Indonesia masih ada banteng-banteng yang mempunyai darah merah setarik kain putih, tidak akan mundur sejangka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hebat berjuang saja Allahu Akbar ngebrui kaca. Lah lho TV lho. Demo nggih. Wah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Makane polisi saiki tidak bertindakan. Dadi nek ana demo Allahu Akbar ngebruki kaca, polisi kok kandhane apa? Tak kandhane sampean gak usah muring-muring. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pas Jumat barak polisi sampai Allahu liman hamidah. Salat kabeh wis. Gak sida demo. Iya ta, gak sida demo. Tak terus mau nggo kulo nggone RRI, bukan RRI saiki. Ana Nirom. Lah iku dadi asete bangsa, jadi tagar budaya. Saiki gak ono digusur dadi hotel. Lho iki sejarah tenan nggih. Nggih saestu. Lah kumpule Nahdlatul Ulama wonten Jalan Bubutan. Nggih. Tasik wonten. Yai Hasyim Asy'ari pesanggra ana nggone Desa Siwalan Kerto. Lho iki kon mancan moto sejarah Iya. iku. Kon rokokan ya ngono. Lah apa? Nang pom bensin ya aja no nek rokokan. Gak apa-apa. Kok gak apa-apa? NO smoking. Tulisane delon. No smoking. Awakmu motene aku NO smoking, Dek. Tadi masih kono ya. Gak apa-apa. Makanya sampean perselisihan antar agama itu adalah sunatullah. Gak usah bantah-bantah, bah geger bantak sing liyane. Sampean kudu tentrem, nggih? Setuju nggih? Lah, kula mireng malih nuwun sewu. Nggih. Mas Pedro. Ana nggone Medion iki ana perguruan pencak. Iya. Ya. SH Trate karo SH Minongo. Ya. Iki dameh saiki. Lah iku sing Lah iki sing dijaluk kerukunan. Tepuk tangan untuk Kota Madiun. Ini hebat. Ini dari peran tokoh ulama dan para pemimpin-pemimpin Bupati Niyo, Kapolres. Iya. Lah iki lho, diwadahi sesepuh pini sepuh ya terjun langsung. terjun dididik bener. Gak moro dikethingi ana wong ngombe dikethingi, ana wong ngombe dikethingi. Aja. Wong iku gak kaya gak tak gethingi. Tapi kula njaluk titik rek ngene. Neng ngarep lek cerita wis dari apik lho. Mboten. Njaluk titik kula buat. Nek biyen iku ngoten pancene. Nggih. Tapi sakniki pun sadar. Terkenal lek tawar biyen tiada hari tanpa alkohol. Waduh. Lho Saestu. nggih. Tapi sakniki Biyen ngono kuwi biyen. Nggih. Mendem. Alhamdulillah lek wis salat. Salat kok tak balon. Nggih. Kuwantem iki. Ya ora. Ora aku mendirikan taman pendidikan. Nggih. Tawar ben ungsum. Tawar. Ojo kebul tawar senengane alkohol. Tapi saya buktikan saya mendirikan Pun pendidikan. sakniki pun ngadekaken taman pendidikan. Sak RT kok ono 3 to, Pak. Ono Al Mujahirin, Ono Al-Falah. Al-Falah, Lah, anggonku. apa? Taman pendidikan alkohol. Kok iso Al-Barokah ngono lho. Ya tak tulis cilik lho kenang-kenang aku. Oh, sing gedhe Al-Barokah. Ya pengeling-eling. Nggih. Wong eling-eling eleki di pangapura karo Gusti Allah. Matur nuwun. Ning kula nembe menika lho. Nggih. Napa ngertos bilih Cak Tawar niku sangat luar biasa pengetahuanipun menika hebat, cerdas, lan ingkang kesimpen wonten sakjroning utekipun niku nuwun sewu. Nggih. Sing Jebul kathah nyimpen sejarah ngoten lho. Aja utek. Lah napa? apa lho? Puluh. Nggih. Podang kuning. Ya, Mbak Nur, yo. Hah?
Kowe urung ngawur ae. Iki mung anu gubuk asmara kaya. Wah, ngesroh kowe arepe. Nggih. Coba kaya apa? Yo. Sinten Mbak Laras? Oke, Mbak Laras ya wis. Heeh, ya. Ya. Mangga, dadas.
Mbah nuwun. Cak menika sampun Nggih. tabuh 3. Nggih. Monggo lakone tansih panjang nggih. Mila menawi wonten keladu ing atur anggen kula gegojekan kalian panjenengan kekalih nyuwun gunge samudra pangaksami. Sami-sami menawi wonten kasare rembag kula kalih Cak Tawar nyuwun gunging pangaksami. Nggih, mugi-mugi saged pinanggih melih ingkang Amin. Nggih kangge kula usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Waalaikumsalam. Ndara Pandhawa arep tindak ning Kali Serayu. Monggo. Iya. Kiri-kiri kenyoler praboto abang kalagar mangu ing mungsuh minta awan anggroler sing nabdo kadyayan kanubru ladala lidang kae para Pandhawa nerkang tinuju Kali Serayu sadurunge kuwi temeka pedhok karo dulurmu Werkudara swargamu ana waduke Bathara Kala gaglak mentan
Gus! Darahnya siap! Yang koro kingken ler manguswa kang ayon denyo ilang memanis tinuwun Ndorowati ngaturaken kedramasan yo gini Pitruk sak lebetipun para bendara Pandhawa jumangkah lon-lonan badhe tumuju dhateng Kali Serayu mboten ngertos sangkan paraning bilahe wonten buta krembyah-krembyah gegirisi Pandhawa sekawan digaglak buta tenan nggih kira-kira Petruk ngerti ora mboten ngertos ning sukunipun mboten ngambah lemah Bathara Kala malah dandan kados dalang ngoten niku aku mengko sing bakal nemoni Jangkan sing langit kelap-kelaton ler kincang ngalis risang mawe gandrung Bathara Kala sawangen iki sapa wah dalah kowe weruh karo wujute Kala gedhemu sak gunung mangsa aku ora weruh kowe sapa gatekno iki dalang sejati ya dalang Kandabana janji kowe ora gelem balikake para Pandhawa apa kelakon ana buta dadi pengewan-ewan wah ladalah yen pancen kowe ngaku dalang sejati mara kaki Wedarna aksara ingkang mapan ana anggaku ing bathuk telak dodo lan gigir waton kowe bisa mujudake penjalukku Pandhawa lepet yen pancen kaya mengkono panjalukmu tatanen rasamu elinga marang jatining panembah Om ilahing awiknam astuna masidan Kampiang lingga murda asmaning Gusti ingkang Maha Wisesa ingsun nedya anetepi dharma medhar wewadining kala muga mbabar katentremaning sagung tumuwuh ingkang sepisan sastra ing bathuk sinebut caraka balik kapisan unine ngata bagama nyaya jadapa
lawa satada kara canaha ewadene ingkang kaping pindho sastra ing telak sinebut caraka balik kapindho unine Hama Pamata Daga Casaja Bara Wayata Kalanyata diningkang angka 3 sastra ing dada sinebut sastra bedhati ingkang uga sinebut Rajah Kalacakra ingkang wedhare kaya mangkene Yamaraja Jaramaya Yamarani Niramaya Yasilapa Palasiya Yamidura Radamiya Yadayuda Dayudaya Yasinyaca Cayasiya Yasihama Mahasiya ingkang tegesi he kala sing teka ilang kadigdayanmu ingkang paring luwe dadya tuwuk ingkang paring kemlaratan cukupana sing nyiksa gawe sangsara sing merangi laruta kekuwatanmu sing murka paring ana welas asih sing dadi ama satemah tresna kang tulus ingkang angka 4 sastra ing gigir sinebut Pancawalimuka sastra ing gigir yekti anyerat dumadi ning kala ingkang kababari Hom Yoganira Sang Hyang Pratiwi mijil Kumala Betari Uma mijil saking limu-limu ing usap sariranira mijil Sang Hyang Kusika mijil tang Bathara Gagra saking balung Kamulanya ana Batari Metri saking otot Kamulanya mijil Sang Hyang Pritanjala saking sungsum Mulanira kinanagawe Lokasa Kusika mila alumeh tinut dening Denira Sang Hyang Gagra Hyang Gagra melu alumeh tinut lan tinutu Sang Hyang Kurusa Hyang Kurusa melu alumeh tinut dening Sang Hyang Metri melu alumeh teher mijil tang wikalpa neher ing ipat-ipatan Kusika mesat mangitan atemah dadi emong Hyang Gagra mesat mangidul atemah dadi sarpa Kurusa mesat mangulon atemah dadi buta Hyang Metri mesat mengalor satemah dadi dengen kuneng Sang Hyang Pritanjala ingkang kinen agawe loka angenjali ring Bathara kang riwe areriwean dinilat araswasih atemah dadi ujah kuneng tang Batari Uma sinang sayeng jagat nata atemah Papa Cintraka cinandhak suku sinungsang andrit angrik angwuh aselit ajata gimbal nguni weh Betari Durga wis dalan Parate pantam sumulut amatangi pasarean kenani wadono remulamu kalingan ngrangan sangkyah manah kung sumungkem kuling waduh
Aduh Ki Dalang, nyoto kowe dalang sejati. Aku tobat Ki, aku ngrumangsani luput. Pandhawa tak balekke Ki. Aku tobat, aku ndodo marang keluputan. Ki, mumpung aku ketemu karo panjenengan, sisan gawe aku njaluk tulung rumaten ya Ki. Yen bisa dina iki uga aku ruwaten. Sarate apa aku manut, carane piye aku nderek tarife Ki Dalang sak panjake pira aku manut, watone aja larang-larang. Dalang sesat sejati mono satemene amung netepi dharma. Dadi suthik yen njaluk blonjo. Nanging ripalungguhan iki ngertenono. Sing baku watone kowe tulus lan ikhlas lahir batin pengin diruwat mesti bakal ndak wujuti. Nanging Bathara Kala, dina iki durung bisa aku nyembadani penjaluk awit wanci lan sak kabeh uba rampe kudu tinata lan ora kena waton karep. Kejaba saka kuwi Kala, ruwatan mono budaya dudu agama. Budaya kuwi maknane angen-angen ing ngambabar kaendahan lan katentreman. Sanadyan ing antarane agama lan budaya kuwi dalane beda, nanging yektine sawiji kang kaesti, yaiku nggayuh sih wilasaning Gusti. Kidung rumaksa ing meng teguh ayu luputa ing wara luputa bilahi kabeh jem setan tatan urun paneluhan tan ana wanci tanono wani iwah panggawe Allah. Indra kelawan Yama Dipati wonten dawuh bukulun, wonten dawuh bukulun. Sumunar manter nyodolanang ing telenging kali Serayu. Tapa ngambang ana ing kono. Panenggak Pandhawa Werkudara ayo digugah anggene mangsah Subrata.
ingkang wis pinten-pinten candra Bapak Yoga Brata lumampah nindakaken patrap semedi saring ngambang ing toya nenggih Catriya Jodipati Sang Bimasena kawis tinggal ambendung ilining kali Serayu ciptaning driya datan nedya jugar ngenya Subrata lamun to dereng pikantuk wenganing nugraha wauta kocap ing antariksana ndaru tetarungan yekti daya pratandha pangijawantaing Sang Hyang Giripati jumlorot mrebeki Sang Manguntapa saranane wong yen luhung petah lopo kurang guling ing kulup Bratasena mara gagi jugar wanggon kita Yoga Brata